Gusti Silat mriwang jagat karono sirang tandha kawisisaning bisana. Sono sinawung lan mulo Gusti Masrustantun lambang kudu jinantur tutur. Kadela kula tulak mlebeting paradya winusita upama kaniskara karono dhewe miyem jaman purwa. Pinarti taming lalu kemangket kapasran inggo pito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marma panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebian dumadining wayang purwo kurangan ingkondoni narik runtuting boso dungan kuno ngemusu roso yoni narasoyo karos mulat sairohan rosomani purwing diri rasa rumangsa ngemangsani lir jalmo ilu koto jarweh wis rinakop caing caritulo becik wis gemelor jroning pakliran ya iku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra karo Mang Kartika pinurba kodrating kawasa sahari katri hangit dari bawono purwa tekeng duksina gilir gemanti temanda dipe tanganing dino sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram mungkin jaya jawabating kerembia dadya padanging kutu-kutu walang atogo bulon wonung yang bulon toyo dadya beranaan tanpa wicalan padang terawangan penari sanggibang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungkin jagat wetan duk mungup-mungup mungkin hangrani mukerabang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggibang arko katun sembelak kanan kiri ngabang ismu jenar kapar bawah senari sanggibang basonto tanam tuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo ujuin gunung kenemulan gendanu kasirin praban cono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanwa tawis dangu selain kaulo dasib dinerar sangu poyo bugo ngarep tegal sawai anglo seluruh tanah berdetesi nambi sesendonan sesindenan mikul garulu kune hanggiring rojo kayane saman henopi rembagan somor wangi sangi bangar kosoyo dangu soyo inggil katon senari jagat pus katon melok dening keblat papat lor kidul witan kulon senari jagat kasar rubiut yudo rebut tejo rebut kekuung parandri datan kemadhani kekuungin projeng poncowati marmonyuk ngubur satu tanan kali sewu tanjang ketetigo krono negara ing poncowati dumadi sanggung puluh puluh bebanjaran singasapan tuh ya benawi kinambi ombak samudra berang langut kang tanpa pagut pegating panel kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinario susuing peksilawet nyang sarang sadengah tinandur tangkar tumangkar kawurian dadi gunung-gunung banjengan hangerang sang langit linggak linggok lampain tuh yang nyemejil saking sendang-sendang bening tirtani iline pinoro poro palingnya tinambi waduk benendung-bendung kinario hangelini sawah nyang pategalani ngoropismo wakil bangun lain ketanan kebasan tan ono pemisah cengkang kang selo sadu itu nanduran tan tukang merakapi tan yo badari sihat gelari kebasa binon yaya huruk misari kang pinangku pertiwi pategalan nenggo pelawit jengang arbuyung kegodongani ambiat woi nanti kaya manglung manglung ngawit pitani polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadu tan kuciwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngoro jawa ya pite ben sang sang remboko lamun siang kaglaring pangonan lamun manci serap surya sampe mulih marang kandangi dewi-dewi datan ono carane kandang nganggo kinancing palang lebet tebi saking tindak tur dono cuti sampe sayek saiko kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwe negari wono geni banging gunung nganggo mrineksa mrih lestari rum tumurun trah tumrah sadya dadi reguru ganing lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jamno samur sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya
tebing wodo winodo anane amung samat sinamatan daya dilayan sawijining wujud mapan jati ning sibat ingkang mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya dening grasake negaring pun cewat nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turah harjo dasar negara gede obore padang jagate dhuwur kukusé turta adoh kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing ngasta pusarané adil praja ing panjawati menika to warnane winastan dosa namaniro dosa raning 10 nama wis mestani dijuluk Sang Sri Bathara Rama Wijaya ya Sang Rama Regawa ya Sang Dasarata putra nalika pepakuning bumi ngandung jejegaken kautaman kawasa mangreh triluka risajo lenggah madyaning gampar ora mantra-mantra sipating ngubotara yayasan Hyang Bathara Wisnu angin jawantah binayang bayang sangganing hapsoro hapsari kaswargan nalika semanten nandir belabar sangganing poro kawulo poro nayoko hingga wujud wri utawi wanoro yayah oroping samudring di daratan datang kantun pisawanipun poro anung-anung tetungguling projo hingga sampun nyerbebeh nyerbebeh pindo soto metarangan suku janggut tekan dodo mabukuh susi astowo nenggi kadang taruna ni Sang Rama Wijaya satrio ngiri kastubo nenggi sang les mono widakdo satrio bagus tanpa cacat goyo tijo pengawak tirto pambunuh jenar koyo kencono sinangling turto kinasih dening Sri Naranata milo hanggung cinaket pisawanipun sang les mono Radyan Lesmana mengeraken nalindraning mri nalindra ing guwa Kiskendha nengke Narpati Sugriwa pamungkasing pasiban nengke Sang Jaya Anggada ing wingking ngandhir mlebar sangganing para wadya bala wri jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo nadyan wujuding satu kewan parandene samya kendel datang ngubah didhemadyaning pasawangan negaring Pancawati kaperbawan wingit mimbaning Sang Rama Wijaya bebasan tanon ingkang samya nyabawa samya ngrantu datang pangandhanipun Nata Agung ing Pancawati para dhirtasi ketinggal didhem madaning pasawagan dereng wonten ya sing pangandika saking nata Sang Prabu Rama Regawa dadak sakoning mangke kawesti ngalbendi munya mangungkung bilih sanata samedhar pangandikan teka kok mangkono wijiling pangandika Sang Nata Prabu Rama Wijaya ingkang dereng kababaring lisan tenon ning pase baka maneka warna peteng udana menyang pandra sarwarukma ra
Anggeng Manik Noro Norowo Prabanya kang su merat kenyaring tejo lelewa sisiring tade wimbo kekanto amre mi Maruto Maruto Mando Sabaran mangambar ungas ung Mangkyo darajating praja kawuryan wursunya ruri ora mangreheng ukara karana tanpa palupi atilar silastu Sujono Sarjono Kayung Yun Koloti Do Tidem Tandaning Do mati ah
Dayeng Rat Ning Karuban Rupi To Agung muga ngayomana marang Projing Pancawati sak isine Yayi Yayi Narpati Sugriwa Ayo kaget sira Yayi Narpati ingsun piji ana ing ngarsane ingsun Yayi Narpati Sugriwa Lur inggih diwaji sesembahan kula Pengayom mengelu wonten ing Madyapada Prapting delahan Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Rama Wijaya amiji dhateng ingkang rayipun Narpati Sugriwa. Paran nggonira maranata saking para wadyabala wre minangka dadi wadyabalaning Sang Prabu Rama Wijaya. Mara diage matur marang panjenenganing sun purwa madyawusana samendhang aja ngantun ing karempit Yai Narpati Sugriwa. Lur inggih. Kanjeng sinuwun sembahan kula. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting negari ing Pancawati saha para wadyabala wre miwah kawula paduka sedayanipun sadaya mboten wonten ingkang badhe merengkang dhateng pranataning raja. Sayek Saika Kapti hangangkat dhateng kalindran paduka. Miwah sedaya para prajurit sami mboten kendhat anggenipun sami kegladen olah kridaning abrang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muga. Mboten badhe ngepok kanca paduka Gusti kula diwejing Pancawati ing abdi pun Sugriwa remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula. Iya. Yai Narpati ingsun tampa sarta gawe bombong penggali ingsun kabeh kang dadi aturmu. Mara pakaryan ingkang utama tindakna selawase. Lan prayogak nunggone sira Yai Narpati ngadhep ngarsaning pun ngakang Yai Narpati Sugriwa. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdi pun Sugriwa. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka diweji sembahan kula. Iya. Yai Narpati Sugriwa ingsun tampa karya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe Daya nang ing kasantosan diwaji sembahan kula. Apa kadadene kadangipun ngakang Yayi Lesmana padha prayogak nunggone ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas kadangipun ngakang Yayi Lesmana. Nun amit pasang kaliman tabi tinebining kula duni dumawaing tawang tuwang Kanjeng Koko Prabu. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Kepareng ingkang rayi ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka sesembahan kula Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Rama Wijaya. Iya Yayi ndak tampa. Ora liwat pangestu ingsun tumrap marang jeneng para. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Paring mangestu paduka amawakono kabagyaning gesang kula diweji sembahan kula. Apa dene sira jaya anggada prayogakno nggone ngadhep ngarsane ingsun kawula nuwun diweji sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing abdipun jaya anggada. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabdinipun ing abdipun jaya anggada kunjuk ngersa paduka Kanjeng sinuwun sesembahan kula ing Sri Bathara Rama Wijaya pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting delahan. Iya, jaya anggota ingsun tampa. Akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestu lan tumpak marang jeneng para. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan lan meratakno tatanan mring sagung kang padha sepa kabeh wadyabala wri aja ngenti ana ing padha saur manuk. Gedhene gawe dardah madaning Datulaya. Jeneng ingsun diambabarake wigati ning pasewakan. Menapa ing sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula Sang Prabu Sri Bathara Rama.
Yayi Lesmono apa dene sira Yayi Narpati? Ayo kaget marmane dina samengko kadanging pun ngakang sira Yayi Lesmono apa dene sira Yayi Narpati Sugriwa ndak timbali supaya caket pisowaniro tanono liyan ana bab ing bakal ingsun rembug ana madyaning Datuloyo Koko Prabu. Rumaos guragaban raos manahipun ingkang rayipun Lesmono. Dene dinten sak mangke paduka andhang dhateng pisowanipun ingkang rayipun Lesmono. Kaselak laosing manah daya-daya ngawuninganipun apa to sababipun dene paduka kepareng nimbali dhateng pisowanipun ingkang rayi. Menawi tetilo tanpa pambengan tumuli kababarana. Menapa wigatos sing pasewakan kula nedhi nglungaken jonggo nelingaken karna Koko Prabu Semban kula. Semanten ugi kula sinuwun. Tepi saking negari Guwa Kisendha kados kula gelak lampah kula daya prapting negari Pancawati. Mboten wonten pengajap ing manah ingkang abdipun Sugriwa kejawi namung ing galo anampi dawuh sabda pangandika paduka Gusti kula ing Pancawati. Upamiya kula kadhawan mlampah ingkang tebih. Upamiya kula kadhawan manjing telenging samudra. Waton paduka ingkang paring dawuh kula mboten badhe suwala. Mila ingkang saking menika daya-daya kula ngawuningani menawa sababipun dene paduka ngawe dhateng pisowanipun ingkang rayipun Sugriwa. Menawi kepareng kababar ingkang kathah tumuntun kababarna nanging rawi wadi tumraping para wadya balawre sawi kula dheraken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi ing Guwa Kisendha. Diwaji Semban kula. Ingkang rayi nganglungaken jonggo nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Kanjeng Sinuhuning Pancawati sesembahan kula Sri Bathara Rama Wijaya Banjra ingkang puspita rum asiring samirana mri Sekar gadung ngas gandanyo Maweh raras retnaning triya Ong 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 Lesmono apa dene sira Yayi Narpati wonten timbalan ing dawuh Koko Prabu nggih wonten dawuh sinu nggoning sunang gelar pepanggihan jroning Datuloyo sayekti mung bakal nyuntak marang gegimbolaning penggali ingsun ing ngono sambung rapete kelawan garwaning sun Yayi Kansinta wiwit saka ing wana Dandaka duk nalika semana cinidra dening Julik ingkang saka pang ature ya kuwi Garuda Jatayu nalindra dosa-dosa ing mapan ning negara ngaleng-aleng mongko sakeh para kawula para brahmana sartaning sak pepadaning para nalindra ingkang dak suwuni priksa menyang endi dununging negara ngaleng-aleng kelawan Prabu dosa-dosa Iwa dene siji wae ora ana ing kang ngaturake papan pernah ing negara ing ngaleng-aleng.
pantok pepuntoning penggaling sun kaya bebasan wis koncatan kelawan yoni kaya bebasan pepes bayu kang tapis awit saka pangrasaning Rama Wijaya wis tan bakal ketemu maneh kelawan garwaning sun Rekyan Warasinta nang awit saka aturing Nyai Lesmana apa dene sira Yai Narpati Sugriwa ingkang tansah mecut marang penggaling Rama Wijaya wekasan tuwuh pambudi daya saka panggali ingsun nggone ingsun utus kelawan abdi ya kuwi ingkang aran Senggono kethek ingkang ulise putih ingkang saguh ngupaya menyang endi dununging negara ngaleng-aleng apa dene Prabu dosa-dosa nanging sakpungguring Senggono bebasan kaya dene ngenteni sileming palapa gabus kumambanging Sila Kresna gedhe pangarep-areping Prabu Rama Wijaya enggal pinanggya kelawan geganti laning ngati tan ora liyan kejaba mung Rekyan Warasinta nanging sabab apa engga titik lungguhan samengko iki durung ana tandha-tandha Senggono sowan ana ing ngarsaning ingsun Yai Lesmana nun sewu kok Prabu estunipun anggen paduka paring dawuh ing mekaten menika kala wau krana kasurung dhateng penggali paduka ingkang kaselak pinanggih kelawan kakang Mbok Rekyan Warasinta mugiya keparenga alambaran raos sabar tuwin ikhlas jernyatanipun Senggono ugi dereng mangertos wonten pundi papanipun negari ngaleng-aleng tuwin Prabu dosa-dosa ingkang wonten nyidra kelawan kakang Mbok Rekyan Warasinta upami Senggono menika sampun mangertos mbok menawi mboten dangu anggenipun ngupaya negari ngaleng-aleng nanging gandeng Senggono piyambak ugi mboten mangertos mila mboten nama mokal menawi kedah tambuh-tambuh lampahing Bambang Senggono anggenipun ngupaya wonten pundi lenggahing negari ngaleng-aleng miwah papanipun Prabu dosa-dosa diwaji semban kula mila ingkang saking menika sru sanget panyuwunipun ingkang rayi pun Lesmana keparenga saronta ing penggalih upami sak mangke mboten saged pinambengan penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu menapa klilan ingkang rayi pun Lesmana sumusul dhateng lampahipun Bambang Senggono sewados sak mangke enggalo pikantuk kabar wonten pundi lenggahipun kakang Mbok Ayu Rekyan Warasinta lan wonten pun di papanipun negari ngaleng-aleng tuwin Prabu dosa-dosa ingkang mantun nyidra lawan kakang Mbok Rekyan Warasinta diweji nun mawonten sinuwun menawi dipun parengaken kula munjo atur iya Yai Narpati Sugriwa kepiye estunipun mboten nama angepal tuwin angias dhateng kesaganipun Senggono nanging tumrap kula Senggono menika sampun nerak pacak nerajang perbatang menawi Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Rama menika semanten amiji dateng pisuanipun inggih menika anak kula Punjaya Anggoto tartemtu sak mangke sampun kelampahan sowan wonten ngarsa paduka miwah saged ngaturaken wonten pundi papanipun negari ngaleng-aleng wonten pundi papanipun Prabu dosa-dosa nanging emanipun duk nalika semanten tumibaning pamilih paduka Gusti kula ingkang sinuwun dateng pun Senggono monggo nyatanipun Senggono menika dereng saged buktekaken babakan kasekten tuwin kaluwianipun nanging semago badhe ngupaya dhateng Rekyan Warasinta. Wah, nuwun sewu sinuwun. Saking pandugi kula sak mangke malah ngaten kemawon. Langkung prayogi menawi paduka Gusti kula sanata Prabu Rama Wijaya angetapaken sawadya baloning rek utawi wadya bala wanara. Supados sangupaya wonten pundi dunungipun Rekyan Warasinta tuwi negari ngaleng-aleng. Lan kapenggalih Senggono sak mangke sampun dumugi ing tiwas. Awit sampun langkungi dateng menapa sampun dipunaturaken dateng paduka sanata engga dinten sak mangke Senggono dereng kepareng sowan menawi saking pamrayoginipun ingkang abdi ing Guwa Kesendo dinten sak mangke dipun anggep kemawon Senggono sampun pejah anggenipun ngupaya wonten pundi lenggahipun negari ngaleng-aleng lan tumuli paduka misuda dateng satunggiling wanara supados dipun utus ngupaya negari ngaleng-aleng Prabu dosa-dosa lan lenggahing Dewi Sinta garwa paduka inggih pundhen kula Rekyan Warasinta sinuwun sembahan kula sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakin awang sesongko
Aung nalindro mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya Aung kurdo-kurdo rek akhiri kiri nanggono magawiyo gelari rawang-wang nalika semanten kodhem penggaling sanata Prabu Ramawijaya midhanget aturipun nenggih Nalindra Wre ing Guwa Kiskendha sang Narpati Sugriwa mila kendelan kiwala datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tekse golek kencana mas sumaratnata ing Pancawati Prabu Ramawijaya nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut pinaka wardu kanyut ujaring wagenten wardu jare wangeca nginangot durung abangi durung manding dasaring pertolo kasaru geger njoba samyalok yen tono wanoro ingkang kulise putih ingkang wantun mancat ponceriti minggah datulo yang negaring Pancawati dadya samuro alok yen to Bambang Senggono wangsul wonten negari yang Pancawati dadosaken bingah penggaling sanoto Prabu Ramawijaya nalika semanten manggulang manggulang para wanoro ikonco pihak-pihak ono dayo minggir menai dalan jauh menai dalan persasat kaya dene lumaku ing panci peteng kepapak obor sastra imbani kaya dene kejogrokan wukir sari klepaning samudra madu senggono padha kandir harjo sapratanira Bambang Senggono nunamit pasang kaliman tabi tinebine ing ladeni dumawaing tawang tuwang siluwun semban kula tansah nalingan ing kawidadan niring sami kula sawanipun ingkang abdi pun Senggono kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sinuwun ya ingsun tampah karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana kula mendhinga jimat paripendayana ing kasantosan paring pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula diweji Bambang Senggono padha arjo sak praptamu lho ora den tansah pinangin kawi dadane ring sambi kolo bekti kulo kunjuk mersanipun Raden Lesmono iya tak tompo Senggono pengestu tampanono kulo pun dinggo jimat paribih dayano ning kasantosan Hanoman padha kandharjo sapraptamu Senggono tansah pinangin kawi dadan paman bekti kulo kunjuk mersanipun paman wah iya tak tompo tak kira wis mudar kowe diwasaku maturake akeh ngersani ing sinuwun Prabu Ramawijaya lah kok jebul ora kena dirasani mak jedul kowe sowan ana ing negara ing Pancawati prayogakno Senggono sampun mboten kirang prayogi pisuan kula paman sembah kula kunjuk kersanipun paman ya Senggono tak tampa abdi ningsun Bambang Senggono wiwit sira ingsun utus supaya angulari menyang endi dunung ing negara ngaleng-aleng sartaning Prabu dosa-dosa moro gage matulo marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ning keng karempit matulo marang panjenengan ingsun Anoman purwa madilan wusanane sartane menyang endi dununging garwane ingsun Rekyan Warasinta nunamit pasang kaliman tabi tinebine kula dene dumawaing tawang tuwang menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami tuwin menawi wonten kirang ing tata krami unggah ungguh anggen kula munjo atur ngarsa paduka Gusti kula sangata. Mugi keparang anglubena sih samudra pangaksami dateng jasad kula. Ya, Senggono kaya ora dadi ngapa. Matur sembah nuwun diweji. Nalika semanten estunipun kodhe ngraos ing manahipun ingkang abdipun Senggono. Sasampunipun kula nampi dawuh supados angulari wonten pundi Rekyan Warasinta. Saha angupadi wonten pundi papanipun negari ngaleng-aleng tuwin Prabu dosa-dosa. Nanging awit saking pitulunganipun Kyai Semar miwah sedaya para panakawan anggenipun kula nganti dhateng sangya para panakawan duwen sarana tambuh-tambuh sakathahing para kawula tambuh-tambuh sakathahing para brahmana wekasan kula ngawuni nganilan saged pinanggih ing winastan negari ngaleng-aleng lan Prabu dosa-dosa
namung mugi andadosna ing kawuningan. Mengga menapa ing paduka dawuhaken menika mboten jumbuh kalian kasunyatan. Lire piye ora jumbuh kelawan kasunyatan? Negari ngaleng-aleng menika mboten wonten, wonten ingkang wonten tuwin ingkang mapan wonten ing sak jawining rangkah negaring Poncowati winastan negari Ngalengka. Wonten ingkang lenggah dampar ke Prabu negari Ngalengka menika Nalindra ingkang watak angkara budi candhala. Nalinggo Nalindra setengah diyu ingkang jejuluk Prabu Dasamuka inggih Prabu Rahwanaraja. Mengkono senggono kasinggihan mekaten. Prabu dosa-dosa ingkang ingsun ngendikaake ingkang sejatine Dasamuka kasinggihan mekaten. Wondene negara ngaleng-aleng ing nalika semana ingsun ngendikaake lawan jeneng para senggono winastan negara Ngalengka kasinggihan sabda paduka. Sak banjure kepiye senggono mara gage prasaja diwaji. Mugi andadosna ing kawuningan badhe mlebet wonten negari Ngalengka menika estunipun persasat kedah totoh nyawa ingkang sekawit marambah makaping-kaping kula menika kenging inggih menika daru beksinipun Nalindra ing Ngalengka Prabu Dasamuka. Kula kenging dipun blithuk dening mata pitayanipun Prabu Dasamuka kawiwitan nalika wonten ing telenging wana. Kula mboten mangertos bilih menika garwanipun Prabu Dasamuka wekasan sak mangke kula nandhang wuta mboten ngertos dhateng kiblat miwah mboten saged nyumurupi gelaring jagat. Nah ing awit pitulunganipun Garuda Sempati wekasan kula saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya lan mugi andadosna ing kawuningan menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika badhe dumugi negari Ngalengka kedah nyabrang samudra ageng inggih menika mestak winastan samudra Hindi diweji. Samudra menika kelangkung ageng paribasanipun nadyan ngambah dirgantara kemawon kedah mawi wekdal ingkang dangu nanging awit pitulunganipun para jawata wekasan senggona abdi paduka saged anyabrang samudra Hindi menika kala wau tumuntun prapteng negari Ngalengka lan mugi andadosna ing kawuningan bilih ingkang abdipun senggono saged pinanggih kalian Erkyan Worosinta pepunden kula ing mapan wonten ing Taman Soka wonten ing negari Ngalengka sinuwun. Sira senggono bisa kapanggya kelawan garwaning sun Erkyan Worosinta kasinggihan mekaten. Kepiye munggo kahanan ing garwaning sun senggono diweji. Wanter sabdanipun Erkyan Worosinta dhateng abdipun Anoman inggih pun senggono. Bilih Erkyan Worosinta tasih anggadhahi ageng tresnanipun dhateng paduka malah sampun meh setunggal warsa anggenipun mapan wonten negari Ngalengka. Erkyan Worosinta tasih suci lahir batosipun tasih ngabdi dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun saha sedaya katresnanipun tasih katujokaken dhateng paduka Gusti kula sanguta ketitik. Prabu Dasamuka dereng saged anggepok singgol dhateng ingkang garwa pun Erkyan Worosinta. Jagat wasisaning ngubathara wayah bathara jagat yata Anoman banget nggon ingsun ngergani kelawan garwaning ingsun ingkang sak banjure kepiye senggono. Sasampunipun kula ngaturaken menapa ing paduka titipaken dhateng kula katur Erkyan Worosinta bombonging penggalih Dewi Sinta mboten kados kadosa tumuntun sak mangke titip dhateng abdipun Anoman. Kula kaparingan inggih menika wujudipun sadak ganten katur Gusti kula ingkang sinuwun mugi sak mangke kinarya tandha tresnanipun Erkyan Worosinta dhateng paduka sanguta. Sasampunipun mekaten tumuntun kula kaparingan ganjaran wujudipun aji mangundri dening Erkyan Worosinta. Aji mangundri menika bobotipun saged puwuh 1000 gajah menawi dipun watek lan gadhe kekiyatan kados dene gajah ingkang cacahipun langkung saking 1000. Mengko Anoman iki lajeng aji menika kula ginakaken kinarya ngamuk wonten telenging negari Ngalengka kathah para riyaksa perjineman balanipun Prabu Dasamuka ingkang sami pejah awit pengamukipun ingkang abdipun senggono malah sak mangke sinuwun negari Ngalengka saged kula besmi. Prabu Dasamuka kepelajar awit jerih kalawan kridhanipun ingkang abdi pun Bambang Senggono diweji. Iya.
syukur yen to pancen kaya mengkono. Anoman, moro gage samengko kaselak penggaling sun nyumurupi kaya ngopo. Wujuding sadaganten ingkang wis diparingake Erkyan Sinta kelawan Sira Senggono paring no marang panjenenganing sun Senggono monggo diwaji kula aturi nampi. Kaget risang kapirang rinangkul. Rinangkul kinempit kampit. Dosang reknaning bawana. Ing batos persasat kaya wa sumanding kelawan Erkyan Wirasinta. Nadanamu wujuding ganten panandening paningale Sang Prabu Ramawijaya menika citraning Dewa Erkyan Wirasinta. Mila sanget ngenya anawung oneng kelawan ingkang garwa Dewi Erkyan Wirasinta datang saged angampah mubal babaling raos kapang lawan ingkang garwa. Mila ndrodhok kang salira meh dawah saking dampar mulat Sang Lesmana sigra nyandak salirane Sang Rama Wijaya dadya geger madyaning masyarakat negaring Pancawati. Prabu pengayoman kula. Mugi kula aturi ing Purwa Dacina. Kakang Mbok Ayu dereng dumugi negari Pancawati. Kenging menapa wujuding ganten liniling-liling kados mekaten. Wekasan meh kemawon paduka dawah saking dampar. Sinuwun sembahan kula kula aturi ing Purwa Dacina. Diweji Erkyan Wirasinta dereng dumugi negaring Pancawati. Kula suwun kanthi sanget paduka Gusti kula nedheng lenggah siniwaka sinebo sanggane para wadya balawri. Mugi enggal paring dawuh kedah menapa ing katindaken dening para wadya balawri. Sumagah lan sumadiya nadyan remuk mugi katawurna putung kabandhemna kinarya nyagak kanalindraning Sinusinata Prabu Ramawijaya. Yayi destun temen ing atas ingsun minangka dadi garwane Erkyan Wirasinta wis sakwarsa suwene Erkyan Wirasinta pisah kelawan panjenenganing ingsun ewadene nganti tekan meka dina samengko panjenenganing ingsun ora mbudidaya angulari sarta angrebut Erkyan Wirasinta saka negari Ngalengka saka regemaning Prabu Dasamuka. Poko Prabu sampun ngantos paduka ingkang jumangkah monggo kula aturi paring dawuh Senggono kinen nedahaken pundi papanipun negari Ngalengka ingkang rayi Lesmana sagah minangka tabuk tawuring abrang nadyan kedah pedhot jangga kula kula sagah ngikhlasaken waton dados kabagyaning penggali paduka kok Kanjeng Koko Prabu. Upami wadreng penggali paduka sinuwun suwawi dinten sak mangke kula dhiraken jengkar anyabrang samudra Hindi sak mangke pinanggih karo Prabu Dasamuka sinartan angukur jembar rupa ing negari Ngalengka sampun sinengguh kadang kula werda nalindra ing Pancawati Prabu Sri Bathara Rama menika mujudaken satunggiling nalindra ingkang jirih getih wedi mati kula aturi ngungalaken dhateng kanalindran paduka Erkyan Wirasinta kedah rinebat mawi pecahing dada muncrating marus Koko Prabu. Thank you.
Caca muntap lir netap tukaya yasine pi. Ngong nitra kocak ngondar andir. Oh senggono kula nun paring adawu wis ora bisa pinambengan maneh penggaling Prabu Rama Wijaya dina samengko matur menyang endi marga ing nganjuk ana ing negara Ngalengka ingsun pribadi ingkang bakal bidal lumarap ana ing negara Ngalengka adu arep karo Prabu Dasamuka Diweji yun pangapunten kula aturi sawetawis sareh ing penggalih awit ing ajeng sampun kula aturaken bilih negari Ngalengka menika kedah nyabrang wujudipun samudra ingkang sakal langkung jembar inggih menika pun samudra Hindi malah sak mangke dereng purna anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula sanata sasampunipun kula saged angobar negari Ngalengka tumunten kula badhe wangsul wonten ing margi kula pinanggih kaliyan satunggiling satriya ing nedheng bingung bingung kenganglangan kedah wonten pundi satriya menika kala wau tumunten kula perbeki satriya kala wau ngaken namipun Raden Gunawan Wibisana satriya saking Parangkuntara lan piyambakipun menika klebet kadangipun kadang tarunanipun alindra ing Ngalengka Prabu Dasamuka ing cipta sang Gunawan boten cocok tuwin boten mathuk kaliyan pambeganipun alindra ing Ngalengka wekasan sak mangke nderek dhateng ing ngabdipun senggono suwan ngersa paduka Gusti kula sanata anggenipun nderek ing ngabdipun senggono menika mega keparenga nggalih sang nata Prabu Rama Wijaya nampi dhateng suwitanipun Raden Gunawan Wibisana anggenipun kepengin suwita dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing palugon lagune lekas lukita linuting kidung kadung katereng momong oh Raden Gunawan Wibisana kasinggihan pangarten mara kaya ngapa wewujutaning kengaran gunane Wibisana aturna marang Prabu Rama Wijaya Raden monggo sampun wonten panilah saking sinuwun Prabu Rama Wijaya kula aturi radi nyaket anggen paduka sowan nggih nggih Radenan senggono ngestaken dawuh Carian putra lamun gawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta ngong wisanggeni maya Wisnu Pratinta ngong namet pasang kaliman tabe tinebena iki lho dene dumawaing tawang-tawang sesembahan kula sinuwun menawi maduka dangu dhateng jasad kula jumbuh kenaturipun Raden Anoman pangendikanipun Raden Senggono bilih kula menika ing namipun Gunawan Wibisana apa pancen kepara nyata lamun sira iku kadange taruna nalindra Ngalengka Prabu Dasamuka nggih kasinggihan mekaten dene sira melu kelawan senggono prapteng ana ing Pancawati sayekti sedyanira apa nggih pengajaping manah kula estunipun gandeng menapa rembak kula menika pendak-pendak mboten nate cocok tuwin mboten nate gathuk tuwin mboten nate condong kan Prabu Dasamuka nggih kadang kula piyambak mila nalika semanten saderengipun Raden Senggono menika prapta wonten negari Ngalengka wonten dardah sekedhik wonten sakmadyaning Datulaya. Wekasan ingkang abdipun Gunawan tinundung kesah dening Kanjeng Kakawu Prabu Dasamuka.
tumunten kula kesah nanging bingung bingleng raos ing manah kula ing cipta pancen kula menika kepengin suwita dhateng paduka Gusti kula ing Prabu Rama Wijaya naring nanging paran marga ing kedah kula lampahi jer nyatanipun kepambeng wujuding samudra lan boten wonten lantaran anggen kula badhe suwita dhateng paduka sinuwun malah samangke sampun wonten lantaranipun inggih menika Raden Senggana anggenipun marapaken pisowan kula mila dinten samangke keparang boten keparang kula badhe suwita dhateng paduka sangata Gunawan Wibisana wonten dawuh apa kira-kira iso ndak percaya apa kang dadi aturmu ati lan latimu makarti dadi siji kabedhao dodho kula kapendheta manah kula kula mboten badhe atur dora dhateng ngarsa paduka sinuwun jer nyatane Prabu Dasamuka kuwi kadhangira werda apa ya kira-kira sira mentala lamun balik melu panjenengan ingsun memungsuhan kalan kadang werdamu dhewe ya kuwi Prabu Dasamuka sinuwun nyuwun pangapunten estunipun kula waloka kemawon mboten nama kula menika ngias dhateng kawutranipun Kanjeng Kakawu Prabu Dasamuka mboten nanging wiwit Kanjeng Kakawu Prabu menika lenggah wonten negari Alengka manah kula menika sampun mboten cocok kula menika sampun mboten gathuk miwah kula sampun mboten mathuk peprentanipun Kanjeng Kakawu Prabu menika ngendhak dhateng sedaya kawula mila negari Alengka menika nadyan negari ingkang jembar nanging kawulanipun mboten nate tentrem awit bebasan dipun peres dening Prabu Dasamuka inggih kadang kula sepuh mongko ngegungaken watak angkara budi candala malah negari Alengka sakmangke sampun mboten wonten kapercayan awit Prabu Dasamuka menika mengeranaken piyambakipun sinten kemawon kedah nyembah dhateng Prabu Dasamuka mboten pareng nyembah dhateng ing gawe jagat menika kula saya mboten mathuk mila menawi jagat menika tasih wonten kadang kula werda Prabu Dasamuka kula kinten mboten badhe tentrem selaminipun diweji nalintra mbek marma sing sang manggiat kurdha kota kaping irika sang pinarwasa Yai Lesmana matur marang panjenengan ingsun mugo kepiye iku pratikeling siadi moro gage matura Koko Prabu yun mangapunten nitik aturipun Raden Gunawan tanceping paningal tuwin kedaling kecelaping anggenipun unjuk atur ngersa paduka Gusti kula ing sinuwun menika tajem mboten rungeh ateges penggalihipun Raden Gunawan menika saestu mboten nate atur duru mila dinten sakmangke awon menapa menawi paduka Kanjeng Kakawu Prabu nampi dhateng suwitanipun Raden Gunawan malah tetelo sakmangke saged amuwi kekiyatan paduka anggenipun saged angukur dhateng kawontenan negari Alengka Yayi Lesmana mengkono kasinggihan pengaten Yayi Gunawan dina samengko sira suwita marang panjenengan ingsun ingsun tampa malah saka bombong-bombong tias ingsun Raden Gunawan wektu dina iki sira ingsun paringi tetenger Raden Harya balik Yayi Gunawan Sewu sinuwun. Mboten ateges kula menika badhe amambeng kepareng paduka Gusti kula Sanata Prabu Rama Wijaya babar pisan mboten. Namung mugi kula atur yemut bilih Gunawan menika panjalmaning mengsah menika kadang taronanipun alindra ngalengka Prabu Dasamuka. Sampun paduka gampil pitados dhateng aturipun Gunawan. Saged ugi menika mata pitayanipun mengsah ingkang badhe damel kacintranipun Gusti kula Sanata Prabu Rama Wijaya. Mila kula suwun kanthi sanget sampun ngantos paduka enggal nampi suwitanipun Gunawan kedadipun penggalih kedadipun petang sampun ngantos keseluruh dalan ingkang klintu gegeton lampan ingkang sampun kelampah menika mboten wonten ginanipun menawi ngantos Gunawan menika mangke namung badhe damel risak wadya balawre wah paduka Gusti kula sanata sinten ingkang badhe kapitunan nuwun sewu sinuwun menawi paduka mboten pitados kalian ingkang abdipun Gunawan mugi keparenga kula aturi paring dawuh sakmangke kula kedah
menapa lan menapa ing kedah kula tindakaken kula mboten badhe selah. Kinarya ngetingalaken darma bekti kula dhateng paduka Gusti kula sanata monggo diwaji. Menawi paduka mboten pitados, menapa kula kedah suduk salira wonten ngajengan paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Rama Wijaya badhe kula lampahi. Badhe kula lampahi. Waton paduka pitados anggen kula suwita menika sampun dados pemareming batos kula sinuwun Yai Narpati. Ature gunawaning kemengkono mau yekti mertandane lamun suwitaning gunawan kelan panjenenganing sun kuwi nyata-nyata lahir lan batin Yai Narpati. Wah, menika mboten sagedipun candhaki. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Mila menawi paduka Gusti kula sanata Prabu Rama Wijaya menika pitados aturipun gunawan monggo. Ning Sugriwa ora bakal percaya. Sugriwa ora bakal percaya yen to urung ana bukti sing nyatakake yen to gunawan menika lahir batin badhe nderek paduka Gusti kula sanata Prabu Rama Wijaya. Gunawan, wonten dawuh. Yen to panjenengan ingsun bakal tedhak marang negara Ngalengka, ature senggono. Yekti kudu nyabrang wujuding samudra ingkang kladuk jembar. Mula to yen pancen kabeh kang dadi rembugmu mau nyata lair lan batin ingsun nyuwun inggih kemarang maduka. Lamun sira bisa nyipta wujuding kertek utawa sira bisa nyipta wujuding dalan ingkang saka ing gisi ing samudra kene pinggiring gunung Mangliawan nganti tekan gisi ing samudra negara Ngalengka ingsun percaya lamun sira lair batin suwita marang Rama Wijaya. Nyuwun pamit tambahin pangestu sinuhun Yai Narpati. Wonten dawuh. Nyatane Yai Gunawan Wibisana ingsun dawuh supaya yasa marga ingkang nganjuk ning gisi ing samudra laladan Ngalengka saka gisi ing samudra ereng-erenging gunung Mangliawan tanpa nganggo rasa jigo sarta bingung tumuli enggal budal yekti lamun sejatine lahir batin gunawan nggone suwita marang panjenengan ingsun. Wah, menika ora mampu samudana nggih mawon. Menawi tumrap kula mboten nama aneh menawi gunawan tumuli lajeng klebat kisah sing ngajenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Amargi wong bingung menika nek ora ngelungani menika lajeng caranipun kados pundi. Kula kinten gunawan wonten Jawi menika tertentu badhe metang lalambanipun piye carane nggone bakal yasa dalan sing anjuk ana ing gisi ing samudra wonten ing ngareng papan negari Ngalengka diraja. Nyatane gunawan budal. Budal menika mboten kok biasa kretek ning arep bali ning Ngalengka. Arep ngandhake Prabu Rama Wijaya menika badhe matur kersanipun Prabu Dasamuka nek jembar rupake negari Pancawati menika kados mekaten. Prabu Rama Wijaya menika dedeg piyadhekipun kados mekaten lan sak piturutipun menika mangke badhe katur ngersanipun Prabu Dasamuka. Nyuwun sewu paman. Kula ngertos piyambak wonten ing margi sampun kathah-kathah anggen kula wawan pangandikan kalian Raden Gunawan. Nitik lahir batosipun suwita dhateng Prabu Rama Wijaya menika lahir batin. Kowe menengo kowe munyuk ngertimu apa? Iya. Panjenengan menika menapa? Aku ya munyuk. Wong sami-sami kemawon kok panjenengan malah nyenedo kalian Kang Putra. Kowe kok dadak nggawa wong Ngalengka bareng ngopo aku tak takon? Kowe kok dadak nggawa wong Ngalengka bareng ngopo? Ngerti Gunawan bingung. Ana ing negara Ngalengka mergo ditundung karo kadange tuwa. Mesthine ora usah dadak mbok slametake, ora usah dadak mbok bawa ning negara Pancawati wis ben mudhar ning kono malah ape. Nuwun sewu. Nalika semanten kula mrepeki Raden Gunawan menika piyambakipun tumuli angerpa dhateng ing Kemputra Punanoman bilih kepengin suwita dening wontenipun Prabu Rama Wijaya. Menapa inggih kula badhe nolak dhateng menapa ing dados ngendikanipun Raden Gunawan. Ternyatanipun menawi kula wawas menika lahir batin. Weh, saiki ngene. Ditonton wae, ditonton wae. Yen nganti engko Gunawan ki panjalmaning satru, Gunawan kuwi panjalmaning mungsuh. Oh, aja takon dosa. Sing tak luputke ora mung Gunawan Wibisana. Ning kowe sing gawa marang negara Pancawati uga tak luputake. Nggih, kula nderek. Nadyan sampun ngantos dipun pidana, nadyan dipun pejahi kula nderek. Ikhlas, mboten ikhlas sebab menapa? Titen-titenan wae anoma. Titen-titenan wae. Iki. Ngestakaken dawuh paduka Paman Sugriwa. Yai Narpati, wonten dawuh. Mestine ora usah dadak tekan semono.
nggonira duwe rasa cubriya kelawan gunawan. Lajeng parang paduka luwe prayoga lamun sira ngetapake para wadya balawre ingkang supaya niti priksa marang kahananing gunawan. Yen pancen gunawan sembadayasa marga ingkang anjuk ana ing negara Ngalengka serana nyabrang samudra Hindi kang mangkono cetha lamun gunawan lair batin suwita marang panjenenganing sun. Nang yen to ora keduga yasa wujuding marga cetha lamun gunawan kuwi panjalmaning satru ingkang kudu disirnakake. Nggih. Ngestaken dawuh paduka. Gusti kula ing Pancawati Prabu Sri Rama Wijaya marang kula nyuwun pamit midhalaken sanggane para wadya balawre. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik senggono kula wonten paring adawuh. Wiwit dina samengko siraja nganti pisah lan panjenenganing sun. Nggih. Ngestaken dawuh Jayanggata wonten timbalan sinuhun. Minangka dadi cucuking para wanara ketapno para wadya bala wanara nyaketi marang samudra Indi sarta niti priksa marang kahananing si gunawan lamun ta mung kandhek ana ing pangucap kesaguhaning si gunawan mangsa borong nggonira bakal paring pidana kelawan gunawan. Nggih ngestaken dawuh Yai Lesmana wonten timbalan koko Prabu derekno ingsun jengkar manjing telenging jroning kedaton sewawi kula dereken bubarno kang padha sebo Jayanggata kaya wis ora ana dawuh maneh kula nuntun istaken dawuh para madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik purna gati ning pananggilan sanata arsa kondur kedaton jlok saking gambar kencana iki mabit gantaran gading kadharangan sangganing para banceti manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning prabon kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking mandrawa kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau. Rumangsa entuk kalodhangan nggone gunawan Wibisana bakal suwita marang Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Nanging lha kok jebul ora enteng sanggane. Aku kudu isa yasa marga ing nganjuk ana ing gisiking samudra lawadan negara Ngalengka mongko segara gedene semene. Iya to. Wis dadi niating gunane Bisana kudu bisa mujudake wong dadi perintang Sang Prabu Rama Wijaya. Mula tak suwunake ngersaning dewa, muga-muga mudane ne panyuwuning gunane Bisana. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyung. Sigra manungku puja nengki sanggunan Wibisana. Eling-eling satra ingkang didaya sekti kalintang. Mila sigra amadrap semedi maladining nglampahi tapa brata tanah ingkang pinandeng kejawi amung panguwasane dat kamurweng dat. Tinampi panyuning sanggunan Wibisana. Dadak sakleng mangke ngantariksa kating ana mendung peteng. Ijaling mendung jelek kaya ana wujuding marga ingkang nganjuk wonten ing gisiking samudra negari Ngalengka. Dados kaget nggih sanggara lan Wibisana wau. Ya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara. Raden Gunawan. Iya wonten timbalane ngadhawu menapa? Gusti kula ingkang sinuwun. Ora nyana babar pisan apa kang dadi dawing Rama Wijaya. Teka sira Raden Gunawan bisa mujuti kanthi wujud marga ingkang anjuk ana ing gisiking samudra ingkang mapan ana ing tampel wates negara Ngalengka. Inggih. Menika sedaya kinarya bukti bilih sejatosipun anggen kula kepengin suwita dhateng paduka Kanjeng Diwajing. Pancawati menika mboten namung kandhek wonten ing lair nanging dumugining batas. Malah prasetyan ing manahipun ingkang abdi pun gunan Bisana kula mboten badhe anyulayani menawi dados dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Rama Wijaya. Yai Lesmana wonten timbalan ngadhawu Kaka Prabu kang mangkono bakal daya-daya bisa kapanggya kelawan Yai Rekyan Warasinta. Mula aja nganti sanggarunggi ayo enggal disabrangi
segoro iki langan tiyo sak piranganing poro wadyo bolo wanoro nonton nyesta akan dawu monggo sinuwun kulo dere akan ayo Yayi Gunawan Wibisono lindo pome konjeng kumalu dokun torgato kongok lumembak penyugang kumambang Anoman, Senggono, wonten timbalan, aman. Wah, ngewak-ewak ke temen. Lako tadi kurang bisa no bisa mujo, mujuting. Dalan yang kenganjok, ono yang gisi yang samudra negara Ngalengka. Iya menika kinarya bukti, Raden Gunawan Wibisana menika lahir batos yang ngeripun suwito, dateng ngesenipun Prabu Rama Wijaya. Ora, usik, aku ora percaya. Orang mau cukup ini bisa, iya so, wujuting dalan. Ini nganjok ada yang gisi yang segoro yang gisi segono nanging kudu nganggo bukti liripun kardus pundi paman paring dawu mekaten anuman wonten dawu ya toyen wujuting dalan kaya kuat dinggo liwat wadya bolo wanoro yang ngakai semene bebasan mangewewa yang pro wadya bolo wanoro yang ini mau janjane menggawiane Gunawan gane pengen nyilakake marang ratu gustimu ya ratu gustiku sinun Prabu Rama Wijaya apa ora jeneng kowe karo aku bakal kelangan lajeng paringipun kados pundi dalan kae cobanen dipun cobi kados pundi paman Senggono wonten dawu kowe mau sowan ngersaning sinun Prabu Rama Wijaya matur yen to nembe wae kaparingan aji-aji pusaka kang aran ya kuwi Aji Mangundri kandamu jari Aji Mangundri kuwi bobote wuwuh 1000 gajah wateken marga kae genjoten kertek kae genjoten yen pancen mbok genjot nganggo Aji Mangundri ora apa-apa tegese Gunawan lahir batin nggone yasa wujuding dalan nanging yen jebol tegese ketok nggone bakal nyilakake karo pepundhenmu Prabu Rama Wijaya lho niki ngestaken dawuh ning menika dawuh panjenengan paman aku sing tanggung jawab lho niki ngestaken dawuh Senggono wonten paring adawu diweji ora kanthi kanyono-nyono tanpa tali woro sirong genjot wujuting kertek ingin cinipto dining Gunawan wakasan ingsun lawan kadang ingsun nyai lesmono po dining saking poro wanoro akeh ngeng podo gendang kapacundang kagowo ombak ingalun segoro nanging sopong gunmu tanggap bisa waluyo kabeh satemah manjing ono ing daratan sabab opo Senggono dini siro nama ake Aji Mangundri diwaji wale-wale menopo menika sedaya mboten saking ngabdipun Anoman lho soko-sopo dawipun paman Sugriwa paring dawuh dati ngabdipun Senggono anggenipun Cubriya kalian Raden Gunawan dinakwo badhe damel cintrakanipun sinuwun Rama Wijaya sarana damel wujudipun margo kretek nanging kuatos menggalipun paman Sugriwa mbok menawi mangke wonten tengah-tengah ing samudra tumuli kretek menika kula wau jebol tanwandi panjenengan badhe nandhang kacintrakan nyatane wit pinggir nganti meh tekan tengah kretek ubah wae ora tegese lamun Gunawan nggone nyipta wujuding marga utawa kretek mau kanthi tulus lahir lan batin nyuwun pangapunten sewu kalepatan diagung pangaksami menawi kula kedah anggenjot wujudipun kretek menika kala wau nanging menika estu diweji boten saking ingkang abdipun Senggono nanging dawuhipun paman Sugriwa pamanmu aturana tindak mrene lho iki ngestaken dawuh sinuwun kurdos rumah bangga wakut gati nyomawukyat
kira wang-wang. Om Yai Narpati wonten dawuh saiki ngatur Anoman Usnarbuka apa ingkang kelakon lan dumadi nalika Anoman genjot wujuding kretek utawa marga ing nganjuk ana negara Ngalengka. Dasaring Yai Narpati kepiye dene kaya mengkono? Sinuwun. Ing sekawit kula menika sampun mboten ditados kaliyan Gunawan Wibisana. Amargi nadyan dipun menapak-menapakaken Gunawan menika panjalmaning mengsah. Kuwatos sing raos sing manah kula menawi ngantos sak mangke Gunawan menika mangke damel kretek ingkang mboten kiyat ngemot dhateng lampahing para wadyabala wanara. Tan wurunga paduka ingkang nandhang kajendrakan. Tan wurunga sakataing para wanara ingkang nandhang kajendrakan awit kentir dening samudra. Mila tumuli kula dawuh kaliyan Anoman ingkang wigatian genjot dhateng marga ingkang cinipta dening Gunawan. Nanging sejatine nalika panjenengan ingsun ngirit wadyabala wanara kretek sarta marga mau obah wayora tegese bakoh lan sentosa. Yayi wis to ora usah dadak kebangeten nggo mundhi rasa cubriya kelawan Gunawan. Gunawan wis ngaturake dharma bektine kelawan Prabu Rama sarana ndak dawuhi lan wis bisa ngrampungi pakaryat nyipta wujuding kretek. Nanging nyatane dina samengko malah dijebol dening Anoman saka dawuhing Yai Narpati. Iya, sinuwun nyuwun pangapunten. Kanthi kaya mengkono ingsun ora bakal kelakon temekan gisik ing samudra ana ing tepining negara Ngalengka. Jalaran kretek ing cinipta dening Gunawan wis jebol dening tangane Anoman. Mula ora ana kejaba mung ngesat wujuding samudra Hindi. Sigra jumeneng wonten tepining samudra nenggih Sang Rama Wijaya. Ya Sang Rama Regawa. Eling-eling titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa ingkang andhum katentreman. Dewa ingkang andhum katentreman tadyaning jagat. Mila ing batos Wusti Wikrama parandene ngampah sampun ngantos kawistara. Sigra ngedalaken pusaka kadewatan nggih aran Kyai Goh Wijaya. Dinancepaken wonten telenging samudra. Temah uwa banyuning samudra kathah para sanggyaning sato jroning samudra ingkang sami pejah kasulayah mulat Sang Hyang Baruna Wauna. Tansa marpamoring sukma sinukmaya sinukmaya winah ya wingasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Sewu sewu kalepatanipun ing abdi tadah wadana. Pukulun Sang Marteng jagat. Sinuwun Prabu Rama Wijaya keparenga paring pangapunten sedaya kalepatanipun wadyabala kula ing mapan wonten telenging samudra. Burantaya samya kathah ingkang pejah. Sedaya mblasah kasulayah awit nuruti dhateng kamurkan paduka Gusti kula Sangata. Diweji. Menawi mekaten lampan ing kedah kelampah panjenengan ngawrati dhateng katresnan nanging damel sengsaranipun wujudin buruntaya ingkang sak samudra semanten kathahipun sami pejah. Mboten wonten ginanipun paduka Gusti kula lajeng tumuli badhe angsat wujudipun samudra Hindi. Ing mekaten tumuli sak mangke kula badhe munjuk atur ngarsa paduka diwaji. Sampun ngantos panjenengan lajeng nuruti dhateng mubal babaling kanepson. Sedaya menika wonten lampah-lampah ingkang langkung prayogi. Wadyabala weri menika kathah 20,000 cacahipun. Menapa mboten wonten ceceking penggalih paduka? Mbok menawi-menawi kempalanipun wadyabala menika dipun ketapaken anambak wujuding samudra menika. Sarana anggempur Gunung Mangliawan kula kinten saking mriki dumugi gisik ing samudra Ngalengka. Samangke saged wujud marga ingkang kinaryum tindak paduka Gusti kula Sanata Prabu Rama Wijaya lan sak wadyabala paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Marteng jagat menika menggah aturipun ing abdi pun Baruna. Samangke kula nyuwun gesang keparenga ing abdi wangsul dhateng samudra sinuwun.
Lesmana wonten timbalan kok Prabu. Nganti peteng paningalipun kakang ora weruh marang uriping Durantaya mburu marang kekarepan ingkang tan bangkit pinambeng. Wekasan iki Aiga Wijaya ndak tancepake ana ing banyuning samudra umuk. Banyuning samudra akeh Durantaya kang padha ketiwasan tekaning pati. Mula dosa pun ngagang dene amberung datan po pitung tumindak ing Rama Wijaya. Syukur dene ana pangandikaning Wang Pikulun Baruna lamun. Sakeing wadyabala wanara ingkang 10,000 cacahe padha diketapake supaya nggempur gunung Mangliawan. Ingkang wigati supaya anambak wiwit saka kene tekaning gising samudra ana ing pinggiring negara Ngalengka. Aja nganti ana piranganing prajurit wer ingkang ora tumandang karya, janji ana ingkang ora tumandang karya, ingsun ingkang bakal matrapi widana. Yai Narwati wonten dawuh. Ketapno wadyabala wer kabeh supaya tumandang karya. Lho niki ngestaken dawuh. Samenika sinuwun. Iya, dina iki uga diwiwiti yai. Lho niki ngestaken dawuh. Mangawur rawur-wurahan. Tengarane ngajurit kang makuru. Kang sate tekaya botola ngong tetekaya botola war panjriting turangga esti ong Anoman Anggada wonten timbalan paman nggih wonten timbalan anila wonten dawuh Cacing Kanil wonten timbalan ing dawuh. Wis apa iki jenggot itu banget. Kula pun kapimendo. Ah, kapimendo wonten timbalan ing ajawu. Saraba permujo mantasti kabeh ora ana tak wiji mbaka siji. Ngendikaning sinuhun Prabu Rama Wijaya, kowe kabeh kinen nyambut gawe paringipun sinuhun Rama kados pundi? Gandeng kretek sing dipuja dening Gunawan wis jebol. Mula kersane sinuhun Prabu Rama Wijaya kowe kabeh kon gempur gunung Mangliawan. Munyuk cilik ndukiri watu sing cilik, munyuk gedhe ndukiri watu sing gedhe. Ditata wiwit saka gisik kene nganti tekan gisik kono. Dadi marga ngrisuhun Prabu Rama Wijaya anjuk ning negara Ngalengka. Anoman Pracanda Seta cecak rawon. Jajarawan kapimentuk ong mengkaten dawuhipun Sinuhun Rama Wijaya Paman Sugriwa ya pancen mengkono kabeh kudu nyambut gawe bandha rompol gotong royong nyawijing tekad mujudake suwijining dalan ing ngandhap ana negara Ngalengka luri ngestaken dawuh aja kok wujuding munyuk-munyuk sing cilik-cilik nadyan pamanmu ing Guwa Kiskendha wae bakal nyambut gawe melu nambak wujuding segara lho iki ngestaken dawuh. Nah ing ngaten lajeng dipun wiwiti bincang menapa dina iki welah bocah iki lho. Wis diwiwiti dina iki kok dadak kowe tokan takon. Anila Cacing Kanil kapi wedhus. Kapi mento, kapi mento. Kuwi celeng kuwi apa kuwi? Iye, kula iki munyuk sinuh. Yo wis kabeh wae ora ana tapi jimboko siji. Nyambut gawe bebarengan. Lho iki ngestaken dawuh. Ayo cok, ayo cok. Dawuh, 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 dawuh. Ah!
Katre gumolong mangrembak ing wadya Kurtakura arek akhire nang kono magawe gelar ong ora nang kono magawe gelar ira wang-wang ira wang-wang ong mula swara gumuruh kaya gerah kapat. Tak kira yen to ana lindu sarta ana prahara ingkang tumempuk ning Gunung Mangliawan. Yelah dal. Ora panglik lengkaing Gunung Mangliawan lah kok didukiri karo munyuk-munyuk. Arep dienggo apa? Yen to nganti keterus-terus bakal rusak papan dunungku. Mandek iki kapi swida sing duwe Gunung Mangliawan.
ojo enak-enak kabeh nak gempuri Gunung Mangliawa. Lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ngung runanggana magawya gelari rawang bang ana munyuk ireng kaya mengkene ulese wulune ireng kabeh. Iki sapa? Lho dhisik ngaku kowe sapa? Takon karo aku abdining Sinuhun Prabu Rama Wijaya, aranku Jaya Anggada. Kowe sapa? Aku sing tunggu Gunung Mangliawan. Aku sing ngreksa Gunung Mangliawan, aranku Kapi Suwida. Apa sebabe aku dadi kowe methuke karo lakon ing Jaya Anggada? Eh, Jaya Anggada, ana bareng. Aja mbok terusku ngene ngrusak marang Gunung Mangliawan. Ngerti yo, iki papan cuma ndoke aku lan ibuku. Iki papan dunungku wis mataun-taun aku mapan ning Gunung Mangliawan, lah kok tanpa sroba-sroba. Mbok dukiri sikining Gunung Mangliawan kabeh mbok rusak. Watu-watu mbok uncalake, wit-wit gedhe mbok rubuhake. Kowe arep ngrusak papan dununging Suwida. Aku ora nrimake yen kowe bakal ngrusak papan dununging Suwida. Ayo, leren ana nggon mundhuk kiri wujuding Gunung Mangliawan. Iki dawing Sinuhun Prabu Rama Wijaya ora dadak kakan gunung tanpa gunung. Ora peduli dawing Rama Wijaya, ora peduli dawing dewa. Yen ngerusak papan duruke Suwida, lak totoi patining Suwida. Wo, lakon cokot kupingmu kene merganing patimu parat. Thank you.
wanara ulese wet ireng ngamuk punggung nerajang prajurit prajurit Rama Wijaya sapa Kapiswida iki sapa ana munyuk putih memplak kaya kapuk takon karo aku Senggono ya Anoman ayo aja ganggu gawe pakaryaning para wanara wanara wae sing kon mundur aja ngemburi Gunung Mangliawan iki papan dunungku sapa arep gawe geger Gunung Mangliawan ajange dadaning Kapiswida Set pindo kumbang pindo kumbang ngacaping matu sarining tawang susuh angin susuh angin ngendi nggone yang pak pong buk bolong kali jadi sama si gawe dedrek ganiro adu tiasa gara-gara semundele ngawiat iwang milun jati murti itu mulai nimbali keran panjenengan ulun itu medak oneng madya pada jatak terus kayak gane pada banda yuda ya cerita Senggono kulung buten marai bul sewidho ingkeng damar risak wadya bolo balanipun sang noto Prabu Rama Wijaya Mangliawan menika papan kula pukulun kula boten terima menawi Mangliawan dipun gempur. Ya kabeh duwe bener dhewe-dhewe. Ning sumurupa ya. Yen kowe gelut karo Suwida iki, Senggono, iki padha karo kowe merang tangan landesan dengkul. Tegesipun sisip sembire malah kenani kulit dagingmu dhewe. Sababipun menapa? Kowe tak kandhani Suwida ya ngono, aja kesluru. Ngumbar hardaning hawa nepsu, neng ngerti ya tak ceritani disik. Apa tau sababnya dini ulun menggak ngeri itu Banda Yuda? Sabab kita kuih dudu sapa-sapa, nanging kita kuih si sedulur. Sedulur pun dibul. Kalau warna ini pun cemeng, piyambai pun petak kok sedulur. Kusik tau, aja perkara beda warna pada regecekan urape. Inggih, bukulun. Tak ceritani disik. Anoman iki atmajane Dewi Anjani. Lah Dewi Anjani kuwi mbiyen duwe abdi kinasih ngemyang ngendi tansah dikanti ya kuwi arane Mban Suwareh. Ih. Narika lebutan cupu manik Astagina, cupu klebu ana ing telenging sendang. Kadange Mbak Atu, kadange ibumu si Guwarsa, Guwarsi nyemplung sendang mergo rebutan cupu manik Astagina wujud.
Wanara loro ya kuwi Sugriwa, Sugrawi, Subali, Subali. Inggih. Lajeng lah bareng ngono ibumu mung raup telenging sendang mula le dadi wujud wanara ming pasuryaning ibumu. Mekaten. Heeh. Semenoko Mban Suwareh. Mban Suwareh ya tanpa beda kaya dene ibumu wujud wanara. Tumule padha didhawuhi supaya tapa dhewe-dhewe. Lah ibumu nalika semana didhawuhi tapa ngodhok ana ing droning sendang. Droning tapa ngodhok Iwang Pikulan Jatimurti ndhawahake Ron Sinom. Ron Sinom tumuba ana ing tutuke ibumu ya kuwi si Dewi Anjani mongko dhawuhe. Yen nglakoni tapa kuwi aja kanthi mangan yen ora ana woh-wohan sing tumibana ing tutuk sarta ora ana banyu sing tumibana ing tutuk kuwi aja kanthi ngombe. Mula Godhong Sinom mau didahar gandeng le topol bareng karo Mban Suwareh terus didahar wong sak kloron. Lah Godhong Sinom sing katutan komone Bathara Guru mau saged katutan komo. Iya Bathara Guru nglidhik kok ya. Katutan komo terus wekasan Dewi Anjani karo Mban Suwareh padha-padha ngerbini eh? Bareng watake jabang bayi wujud wanara Mban Dewi Anjani watake jabang bayi wujud wanara ingkang ulese putih ya kuwi kang aran Senggana. Mban Suwareh wujud wanara ingkang ulese ireng dipat menehi tetenger ya kuwi Kapi Suwida. Dadi Suwida yang kita wani karo Senggana iki kleru merga iki bendaramu dhewe Suwida. Aduh Raden kula nyuwun pangapunten Raden. Ceritane mula aja wani-wani ya karang kowe kita iki padha-padha digdaya padha-padha sekti ning ya tetep kepiye wae Suwida kudu ngajeni karo Anoman mergo Anoman kuwi anake juragamu anake juragane mbokmu kowe anak-anak mbokmu anak-anak saiki ketemu karo anake juragane mbokmu lae kowe kudu ngabekti karo Anoman. Aduh Raden kula nyuwun pangapunten ya ya Kapi Suwida ora dadi ngopo. Lajeng menawi keparingipun sak menika kados pundi? Ah, Suwida ora usah dadak kowe gegeki Gunung Mangliawan. Merga Gunung Mangliawan kuwi pinesti pancen kudu digempur dening Prabu Rama Wijaya. Bakal didadekake tambak ingkang saka kene tekan negara Ngalengka. Iki wis pinesti kodrating Jawata. Tok kukuwi kaya ngapa ora bakal bisa kelakon. Mekaten, Bu Kulun. Iya, malah sing wigati kowe melu mbantu karo si Anoman bendaramu kuwi. Lan kumpul sakaing para wadya bala wanara nggone bakal mangrurah satru murka ya kuwi Nalendra Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka. Lah ingaten Raden mugi dipun larapaken kula badhe Suwida lan Prabu Rama Wijaya. Iya iya Suwida mengko aku ing bakal ngaturake ingal luwih wigati kuwi ing wangi-wangi ana para wadya bala wanara nggone bakal gempur Gunung Mangliawan. Menawi ngaten kula ngestakaken dawuh ah gandeng wis padha trewaca kabeh ulun kondur makayangan tresna Anoman kene bak ngene nang gempur wujuding Mangliawan supaya enggal rampung tambaking Prabu Rama Wijaya. Lho iki kula lu nyuwun pangestu sing ajati sing ajati. Bye.
surak mawurahan manengker gumuruh sanggaring bolo wadya bolore ya wadya bolo wanoro ingeng saunyang gempur wujudin gunung Mangliawan nalika semanten awit saking kataing wadya bolo wanoro sampun katingal wis katon manengah tambak ingin dumados saking gunung Mangliawan ginempur dening sanggya bolo wanoro datan kawusuk nedeng tumandang nana gantiku sapa yang mapan wonten negari Ngalengka sanata prabu dasamuka lenggah sinebo sangganing para putra piwah para sentana katilon saking mandrawa nganti candrane kaya prajurit mandraguna mere jurnaning lawan dwi miroro dro yo bandaku yo dunyaku yo bondo bandaku dewi yo dunyo dunyaku dewi Jit Drajit wonten timbalan ngadhep menapa prayoga nunggul ngadhep ngarsaning pun Rama ih sampun mboten kirang prayogi man man prasto wonten timbalan nggir dipun prayogiaken man iki sampun mboten kirang prayogi sarpo kenoko ana timbalan apa kakang kakang prabu dasamuka prayoga nunggul ngadhep iya, wis ora kurang kepenak, Kakang. Lelakon sing wae kelakon sejatine minangka dadi kaca Benggala. Ini. Keparingipun paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten pamanmu. Gunawan Wibisana ing pendhak-pendhak nyentul langit rembuking. Nalindra Ngalengka pendhak-pendhak wani bantah karo ramamu. Nadyan kuwi sedulurku. Nadyan kuwi kadangku dhewe, kuwi adikku dhewe. Nanging ento ora cocok karo penemuning Dasamuka, kudu minggat saka negara Ngalengka. Kudu minggat saka negara Ngalengka. Ngalengka kene kabeh kawulane Nayaka lan kulawargaku Sentana, sentanaku kabeh kudu manut karo pangraing Dasamuka. Iye. Inggih Rama menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat pamanmu panglebur gongso minglar saka daton negara Ngalengka mapan wonten ing kasatyan panglebur gongso ujaring para prajurit telik sandi nglakoni tapa turu kae suwijining satra ingkang ora ngerti karo kahanan negarane pamanmu panglebur gongso kae suwijining satriya sing ora ngerti karo negarane kan ora kepengin ngerti karo kahanan Ngalengka diraja iya mula wektu dina iki ora takno mring sagung para kawula kabeh. Lakon sing wis kelakon dadiya pengilon mekaten Kanjeng Rama. Ora ana ingkang wajib nyembah marang panguwasaning Gusti, ora ana ingkang wajib nyembah marang panguwasaning dewa. Dasamuka mengeranke awakku dhewe. Sapa sing jaluk mesti bakal tak paringi. Sapa sing nyuwun lawan aku mesti bakal tak paringi ora usah dadak jaluk karo panguwasaning Gusti. Oh inggih. Ngistaken dawuh Kanjeng Rama. Man wonten dawuh mang meratake mring sagung kawula. Nek kira-kira ana rasananing para kawula kekumpuk aning para kawula sing padha ngrasani Dasamuka mang kandhake kalih kula. Wong-wong niku mang ngaturke teng ngarepaning Dasamuka kula sing ajeng menehi dedosan karo menungsa-menungsa niku. Inggih, ngistaken dawuh. Menapa ing sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat diweji. Tan samar mamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana ing oh dengan tos paripurna
imbal wacana. Nenggih sanata Prabu Dasamuka katrenjo pelajaripun kula ratogok diwaji ngaturaken ketiwasan diwaji. Kula ingkang sowan. Melayu-melayu tanpa tinimbalan sowan ngersaning dosamuka ning apa kok? Ngaturaken ketiwasan diwaji. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mboten munjuk atur ngersa paduka. Lire piye kowe matur kaya mengkono? Nalika semanten kula mapan gisi ing samudra. Samudra Hindi nalika semanten katingal lamat-lamat saking katebian surak mawurahan manengker gumuruh sareng kula tilingaken karna sareng kula permanakaken anggen kula mas paosaken dhateng kawontenan tengahing seganten jebul mboten pangling wadya balanipun Prabu Rama ingkang wujud wanara ingkang cacahipun 20,000 samyasa tambak yasa margi ingkang anjuk wonten negari Ngalengka sinuwun paratalan kalpinge kok disemlaning rat gelaglain bui panuk semaning jajalanan Rama Wijaya sing kongkonan kethek putih sing nalika semono angobar negara Ngalengka nganti panjenengan ingsun dadak gempur gunung manik maninten yasa negara dhewe Rama Wijaya Sarapati wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan ora kepengin nyawang endahing jagat wani nyabrang negara Ngalengka Sarapati jangkae dhewe jin sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana sinu Rama Prabu sampun ngantos tedhak wonten ing dampar sepinten to bangganipun Rama Wijaya ingkang putra pun briga nanda saged angusir Rama Wijaya sak wadya balanipun nanging sampun ngantos panjenengan kecalan kuncaraning asma kanalindran paduka sinuhun Prabu Dasamuka mila katuran lenggah ingkang langkung prayogi jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Pyok. Wah, rumangsa dikilani dadaning Rahwana. Rumangsa dikilani dadaning wong atuhamu Ngalengka jin. Lajeng keparengipun. Nuwun sewu Kakang Prabu. Menawi Kakang Prabu dikeparengake dina samengko ora susah Kakang Prabu sing tedhak saka dampar. Nanging aku ingin bakal dadal wujuding tambak. Apa Kakang Prabu ora prisa yen to bojo-bojoku sing pirang-pirang kuwi kabeh bisa manjing telenging samudra kanthi cara ndadal tambak saka jroning samudra ora bakal kawis tara Kang mangkono Rama Wijaya ora bakal tekan negara Ngalengka Kakang Prabu alah-alah Budalo. Budalo. Bojomu dikretke kon nyemplung telenging segara sing do iso nyilem. Iya. Mengko nek nganti bojomu mati kowe goleke bojo meneh. Iya, Kakang, iya. Mangkat dina iki. Nyuwun pangestu ya, Kakang. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik sarepa kenapa. Wonten dawuh menapa Gusti Ayung nimbali dateng ngabdi punanggi srana? Wonten dawuh menapa Gusti Ayu nimbali dhateng ngabdi pun Yuyu Rumpung? Anggi srana, kowe Yuyu Rumpung. Iya wonten dawuh. Aja lara atimu yen to kowe kudu nyembah karo aku yo. Ya sejatine natian kowe kuwi tak anggap. Suwijining abdi Ngalengka ing tansah bisa gawe pemareming atiku. Ing tansah bisa gawe marem lahir lan batinku.
pendak-pendak kowe ketemu karo aku mesti kowe takon menehi pemareming lahir batinku ning anggere ana nayaka kowe kudu nyembah ben aja nganti kawestara yen to awake dhewe iki duwe laku sesideman. Oh nggih. Lha jek marang Maduka kados pundi? Iki balaning Prabu Rama Wijaya padha ya sa tambah. Mula kang sangka kuwi dawing sinuhun Prabu dosa muka ya Kakang Prabu Rahwana. Yoyo rumpung mlebu jroning samudra dadalen tambak. Pondene kowe anggi srana sing memper wujuding wanara. Dadi siji karo para wanara yen lumrah ora bakal ana ngerti ento kowe wujuding buta. Paten ana mboko siji para wanara kaya aja nganti tekan negara Ngalengka. Ayalah. Lain ngatur lajeng pangkatipun yen dipun anggi srana menjang menapa? Mangkata dina iki anggi srana. Semantun ugi kelilarana kula manjing dalang ing samudra. Yoyo rumpung sing ngatsungmu kok pethel. Nggih. Ya wis ora dadi ngapa sing mbah kuwi iso ndadal tambak. Lho niki ngestokaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya yoyo rumpung apa dene kowe anggi srana. Redha mangawur-awur wrahan. Dengaraning ajurit gong makuru gongso. Tetekaya butula wer pandriting turanggo esti. Iki rak kapi gembel ta iki? Kapi gembel apa? Kapi mendro. Kapi mendro ta, Tru? Heeh. Ngeneng apa kapi mendro? Ki lurah. Ngaturaken ketiwasan. Melajar-melajar saking rombonganipun para wadya bala wanara. Tanpa sangkan pananipun kula boten mangertos ingkang dados jalaranipun. Kathah para wanara ingkang sami pejah kasulayah tatu mapan wonten ing jonggo kula semanggaken wala tilahi tro yo yo gong yo yo wah janes dimatke tenan go. Kok munyuk kok bareng ora ana apa-apa kok klumbruk, ora ana apa-apa kok klumbruk. Monggo nek disawang munyuk kabeh lho, Tru. Ha iya. Engko dadi engko gak kena wabah. Lho. Wabah apa ora? Maksudnya kena penyakit sing ora ngerti sangen parane terus tekan ning pati. Ah, ora penyakit kok nganti kaya ngono. Terus piye iki? Munyuk-munyuk kae gotongen go. Aturna Ndara Lesmana utawa sinuhun Prabu Rama Wijaya diaturake kon ngleleti ron sing iso uripke munyuk-munyuk godhong kae. Heeh, aku ngerti pusakane kuwi, Tru. Ya. Aku tak matur Ndara Gunawan. Wis kono, sewang-sewangan ndum gawe. Ya. Katon lurgin saking risang mawe gandrung sabaran katulu wukir muyak mayik Ki Lurah Petro nggih wonten menapa Ki Lurah matur Ndara Gunawan tambak meh kemawon dados namung kan terus kedhik mangke sampun paripurna niki pun iso dinggo nyabrang Ndara Rama Wijaya sinuhun Rama Ndara Lesmana lan sedaya para wadya bala wanara inggih lajeng dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono aneh Ndara aneh piranganipun rombonganipun wanara mboten wonten menapa-menapa kok padha pating klumbruk
sami sedo wonten ingkang katriwandan wonten ingkang sedo monggo nyatanipun aturipun kapimindo tatu mapan wonten ing jonggo wela dalah. Perjinemanipun Koko Prabu Dasamuka menika maneka warna tur kathah sanget. Nggih. Mbok menawi wonten wujuding raseksa ingkang wujudipun ngadidene wanara, saenget kula kula nate ngertos. Nanging kula supe sinten menika lan kula ugi mboten apal wujudanipun. Lah terus peranganipun munyuk dipun klempakaken. Dipun titip priksa. Kapureh mere kaliyan dipun teliti buntutipun. Yen mboten gadah buntut tuwin mboten saged mere cetha menika ing jalari pejaipun para wanara. Oh siap. Ayo kumpul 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 kumpul. Ayo Mbaka Sidi, iki kersaning Sinun Prabu Rama Wijaya do leren terus arep dikon do maem mumpung ya ini. Ayo munyuk-munyuk lanang wedok ora apa-apa gedhe mangan ayo wis. Ndak selak klingsir mengko. Ha ayo heeh ah, rene rene Sidi. Sapa iki? Kula Kapi Sarobo. Kapi Sarobo iki iki lurah. Menawa pangling kalian kula ora perkara pangling ning ki wajib pendataan. Oh inggih. Inggih. Munyuk tenan, munyuk saestu, mre. Nah, buntut menika. Masuk. Inggih. Oh, Kapi Mendo, dus gembel. Hus. Kowe Bagong karo mre. Wah, buanter iki. Buntut. Nah, masuk munyuk tenan. Oh, Kapi Gareng, jasmu. Ini kimeng liwat kok orang. Orang ngelisu-ngisu itu orang gila. Pendataan kok tenanang. Eh, munyok ini, Pulau Wanoro. Wuh, udah sih celeng itu. Itu jadil, weh. Mboten. Aku udah sih celeng. Ih, Pulau Ngabdi pun Kapi Weroho. Wuh, iya, deng. Kapi Weroho. Inggi. Mere. Wah, apa? Buntut. Kok tangane selen? Inggih, menika pasangan enggal. Nembe dipun gip. Wah, retak inggih. Ngendera. Sapa iki? Kula Kapi Cacing Kanil. Cacing Kanil. Oh, nggo campuran geblek. Mboten. Ayo mere. Buntut. Masuk. Sapa iki? Kula Kapi. Kapi sapa? Kapiran. Oh, jeneng kapiran ya. Wis munyuk iki pirang-pirang ya, Tru. Beker. Mere kaya suarane munyuk. Gong? Eh? Iki kok orang beker kok ngelokor? Beker kaya munyuk. Buntut. Gus. Buntut kok neng ngarep tur cendhek. Udu munyuk kowe. Udu munyuk iki terus janda wae. Ayo janda wae kowe. Wancuk. Thank you.
Kilurah Bagong menika panjal maning satru nggih anu heeh anu nggih niki sinuk nganun Draden niki sing dikon berkerok ngelokor Dra piye kowe kecakot piye ora apa-apa ya ming perih contek sing ngono emoh iki kok dokter lho emoh contek kok malah lara malah ngrekoso aku aduh mati aku mati aku sinten deni Kilurah Petruk menika perjinamanipun Koko Prabu Dasamuka. Menawi mboten klentu menika naminipun Nanggi Serana. Menika klebet bojonipun inggih menika pun Dewi Sarpa Kenaka. Weh. Wujude kaya munyuk ngoten kok. Lah inggih. Ayo tangi sar. Aduh Raden, kula nyuwun. Kula nyuwun pengayoman Raden, kula nyuwun pengayoman. Petro ana apa-apa no kawan. Wah, sinuwun. Bang Pangaruna kadinetrane nganggo rapo sadaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pini panca Yayi Gunawan Yayi Haryo Bali eneng apa nyuwun pangapunten sinuwun ngaturaken ketiwasan bilih wadya bala wanara ketelusupan mata pitayanipun Kanjeng Koko Prabu ngalengka. Sopo menika perjeneman ingkang nami pun Nanggi Serana. Wah inggih sinuwun kula dipun utus supados damel pejahipun para wadya bala wanara. Nenging gandeng saking pinteripun para panakawan mila kula lajeng panggih lan para wanara kula dipun rangket sinuwun kula nyuwun panggesangan. Kula nyuwun panggesangan sinuwun. Yen ngono kuwi ingkang gawe geger. Bangsa ning wanara inggih kasinggihan mekaten Anggi Serana wonten maring adawuh supaya ngerti yen to Prabu Rama kuwi tansah paring pangapura marang sapa wae ingkang wis ngakoni luput Gusti sing gawe jagat wae menehi pangapura marang titahe mongko ora nyawang titah mau kuwi dak dosa apa ora apa meneh Rama Wijaya kuwi mung titah sewantah ing mestine kudu menehi pangapura kelawan wong sing wis ngakoni dosa. Aduh matur nuwun matur nuwun. Sira ndak parangake bali marang negara Ngalengka. Ngadepa Prabu Dasamuka. Nanging sadurunge sira bakal ndak paringi bebungah wujuding curiga. Ya mung emane curiga iki durung ana wrangkane matur marang Prabu Dasamuka supaya maringi wrangka curiga kuwi mau Anggi Serana. Kejaba curiga iki wujute sandangan ingkang apik lan becik. Iki ndak paringake marang kowe. Sawise tekan negara Ngalengka matur marang Prabu Dasamuka yen to kabeh iki peparing ingsun. Supaya Prabu Dasamuka weruh marang kahananing Prabu Rama Wijaya. Aduh mboten nginten menawi paduka Gusti kula Prabu Rama Wijaya menika tuhu. Nalindur ingkang berbudi bawa laksana. Nadyan kula sampun tandang kelematane wadene menawi kula nyuwun pangapunten dipun paringi pangapunten dhateng paduka Sang Sri Rama Wijaya. Ngaturaken panuwun sinuwun, ngaturaken panuwun kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ngalengka. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik arep ditrono. Thank you.
Sesumbar lindu bumi kunjing kumaluduk kumaluduk guntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang arsa nglebur wiyati ilatal sarbo kenoko ana dawuh mopo kakang Gun mengutus kelawan Anggi Srono lan Yuyu Rumpung supaya ndadal tambak apa kira-kira bisa kelakon lan kasembadan obat-obat aja ngias marang bojoku Anggi Srono padine Yuyu Rumpung lho kakang nadyan wujude nameng abdi perjineman nanging digdaya sekti kalintang jayaning merak ndak kira dina samengko ngentaris dulu menawis bakal ono kabar yang tawadiyo baraning Prabu Rama wujud wanara padha kendang digawa alun samudra indi ingkang nalika semana ditambak dening Prabu Rama Wijaya biak Tapi tinebene ing ladune dumawahi tawang-tawang. Kula ingkang sowan sinuwun. Anggi Srono. Inggih kasinggihan mekaten. Kowe dikongkon supaya gawe pati ning Purawadya Bala Weri. Lah kok dadi kowe malah sowan ana negara ngantuk iki wigatine. Nyuwun pangapunten kemarin kula badhe anjlentrehaken lampah ingkang sampun kelampah. Nalika semanten kula saged nusup wonten barisanipun para wadya bala wanara. Kathah ingkang sami pecah blasah asulayah wit boten mangertos bilih kula menika panjal maning perjineman. Awit wujud kula ingkang sami kaliyan para wadya bala wanara. Yo, terus. Sasampunipun mekaten nyuwun duka sinuwun kula dipun pikut dening panakawanipun Prabu Rama Wijaya tumuli dipun nadhepaken dening Sang Prabu Rama Wijaya. Nalika semanten kula sampun boten gagas gesang wontenipun namung gagas pejah awit badhe kapidana dening Prabu Rama Wijaya. Oh, lha kok jebul mlucut saking gembolan. Mlucut saking panggerbaning manahipun ing apipun Anggi Srana. Gusti nyuwun pangapunten. Sang Sri Rama Wijaya menika tuhu nalendra ingkang berbudi bawa leksana. Nalendra ingkang tansah paring pangapunten dhateng sesaminipun mongko boten mawas menika mengsah menapa menika sederek menapa menika kadang kadean menawi saestu sampun lenggana ing kalepatan badhe dipun ampunten sedaya kalepatanipun. Dalah kula menika nembe sepisan menika lho ngawuri ngali wonten ratu ingkang kados mekaten pambeganipun. Malah samangke kula dipun paringi wujudipun pusaka, wujud curiga kali sandangan ingkang kathah sanget mapan wonten ing Gendhaga. Ngendikanipun Prabu Rama Wijaya supados samangke menika curiga menika kula aturaken dhateng paduka Gusti kula Sanata Prabu Rahwana samangke mugi kepareng paduka maring wujudipun ngrangka kagem curiga menika kala wau sinuwun. Keris api yang ngene kok diwenehke karo Anggi Srana. Iki keris sing Alendra. Iki agemaning ratu diwenehke karo kowe bejo, bejo temen kowe. Kowe ketemu karo pawangan sing jeneng Rama Wijaya sing tok anggap ratu bawa leksana, ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Seneng meneh pangapura karo wong sing luput. Nadyan kuwi mungsuh nang dheweane pangapura. Ucape Rama mau piye? Ucape Rama mau piye? Aduh. Jenengan dados paringi wrangka dhateng pusaka menika. Wrangka. Inggih. Wrangka keris iki. Inggih. Nyo, wrangkane iki. Wah!
Bagang, iki bojoku. Iki bojoku lah kotok pateni. Tobat, tobat. Anggi srono, kowe tekan ning mati Anggi srono. Kakang mentolo timen kowe karo bojoku Anggi srono. Sarpono. Hm? Sarpono ko. Ana dawuhmu apa, Kakang? Menungso ora melek mripate. Menungso ora weruh karo kabejane menungso iki, Anggi srono iki. Tau uripe ana negara Ngalengka pirang-pirang puluh taun bareng gerang Ngalempana karo Rama Wijaya. Anggep dosamu kok iki kalah moncer karo Rama Wijaya. Sapa sing ngalem karo Rama Wijaya tak tugel gune nang kene. Ayo singkirke. Singkirke. Ora singkir tak obong nang kene kuandane Anggi srono batobat. Piye kebangetan gunmu wis mentala marang bojoku Anggi srana tekaning pati pemareming lair batin kowe wis ora ana mongko wong golek wong kaya ngono kuwi iki angel-angel wonge cilik ning gedene ora jaman angel-angel mula tresnaku lair batin karo Anggi srana batobat Rama Wijaya wadya bala wanara ampiak awor-awor iki kadang nata Ngalengka rep Dewi Sarpa menaka legane ati Adar pandan moncar tinon lerga konang surem sorotitan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo Nyai Narwati wonten dawuh sinuwun pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene dina samengko wis katon dalan ing kanjaka ana ing gisiking negara Ngalengka tegese para wanara nggone wis padha guyub rukun temandang karya bebarengan wis paripurna wis nyaketi paripurna iki mula kang sangka kuwi Yai Narpati saka gedhe-gedhening panglimaning sun sira Yai Narpati ora bakal kendhat tansah bebarengan kelawan nata Prabu Rama Wijaya nonton ngestraken dawuh Yai Gunawan iya wonten timbalane ngadawuh sawise panjenenganing sun keduga nyabrang samudra Indian Jok marang negara Ngalengka wiwit dina iki pun kakang nata Prabu Rama Wijaya bakal ngilani sarta ngukur marang sepira jembar rupake negara Ngalengka iye ngestaken dhawuh paduka Kanjeng Sinuhun Prabu ing rayi namung mastuti dhawuh paduka Yai Narwati wonten dhawuh tetap nopo wadya bala wreja ning kang cicir ayuh padha nyabrang telenging tambak ingkang wis dadi diwangun dening para wanara iki ngestaken dawuh pya kapianila iya sinuwun kula ingkang sowan sewu-sewu kalepatanipun ning abdi diagung pangaksama ana parigawe apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan sepinten dosa kalepatan kula nyuwun pangapunten sinuwun
ingin sekawit para wanara meh kemawon sami suka suka parisuka mangun sukaning manah. Awit anggenipun nyoso tambak sampun meh paripurna dumadakan tanpa sangkan paranipun tuwin boten wonten alun ageng ing nganggempur punang tambak. Lah kok teko tambak ambrul mboko sekedhik anjalari kathah ingkang samya kapracundhang tuwin kapitunan diweji mekaten mengaturipun ingkang abdipun jaya anila. Yayi Gunawan, wonten timbalan. Jumbo kelawan aturing jaya anila yen to tambak sithik mboko sithik ambrul. Wekasan akeh wanara ingkang padha kapitunan apa ingkang anjalari. Mongko aturi anila ora ana ombak gedhe ingkang nempuh telenging tambak. Lah kok teko dadi jebol mboko sithik mangsa borong siadi kadangipun ngakang nyuwun pamit tambah mestu sinuwun. Petro wonten dawuh Raden. Kula nyuwun Kelurah Petro mbantu kaliyan ingkang abdipun Gunawan. Panjenenganipun bendoro kula inggih samangke sampun ngantos dipun rembak perkawis bendoro kaliyan abdi ing mriki namung sesarengan nyambut damel. Oh nggih, kersanipun. Peranganipun wanara ingkang buntutipun paling dawa piyambak menika sinten? Sapa, Gong? Apa? Kowe krungu ora kowe? Pirangan wanara sing buntute paling dawa dhewe sapa? Loro. Oh. Sapa? Santosa Robara. Ih, kowe. Wanara. Wah, krungu kuwi ya aga. Wanara to wanara. Sapa ya, Tru? Aku dhewe ora anu kok, Mas. Kelingan aku sapa? Cacing pita. Cacing kanil sing cacing kanil. Mbok menawa Ndara Gunawan cocok kon rene, Gong. Ya, golekane nyolongi kacang kae. Heeh. Kula ngabdipun cacing kanil Raden. Oh menika cacing kanil Kelurah Petruk. Heeh. Niku lho, buntute diunter-unter tekan dhuwur. Wah, dawa banget. Tapi cacing kanil kowe tak utus. Ih, paringipun Raden. Nyemplunga jroning segara. Oh inggih. Ning buntutmu tinggalan dhuwur. Lho. Menapa buntutipun kedadipun kethok? Ora, tegese ucuk yang buntutmu tinggalan tambak men ditunggu Kelurah Petruk. Oh ngaten. Mengkuyen jero dasar yang segoro ku yang ngopo-opo tegesi ono perjimanan yang Prabu Dasamuka buntutmu obahno perjimanan sing yang jero banyu cekelen ganan munggah. Ngaten sinu. Iya ngono wae cacing kanil. Jadi istahkan daunyun pamit monggo Kelurah Petruk. Sik. Aku ki duka he. Kok mengko nunggu buntut. Pucuke niki to? Iya. Ah. Aku nameng pucuke. Kene aku sing seneng pucukan kene. Wis tak tunggone Nel, rasa. Tak tunggonane Nel, Cenil. Rasa kuatir kowe. Arek kepiye kowe? Arek kaya ngombe obat to ya?
rasa kuatir nil, tak tunggu ini nil. Inggi. Arep ngopo? Slulup ta kowe? Inggi. Tak tunggu ini nang dhuwur. Pokoke pucukmu tak goceki. Inggi, inggi. Wis tak ayo mangan yo. Monggo. So bodho ngerti yo karo aku mapan ana ing dasaring segara. Tambak dadali saka ngisor dhuwur jukruk ora ngerti yen to kabeh mau pokal gawe ku. Ha jebolane tambak ya. Sayah ning dipeksa ya ngene iki. Gong. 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 Buntute cacingan wis obah-obah kaya ngene, Gong. Kayak diangkat munggah tarik karo wong loro. Wis. Royok dening Wadya Bala Wanara. Nalika semanten, Dedya kaya yuyu rumpung datan saged glawat.
dangu sangsaning dangu saya akeh geting keng medal saking anggaring sang suyu rumpung temasirno margolayu mulat sang senggono. Kerah kirek tuh, mudar ora, munyuk pirang-pirang ewu ngeruyuk yuyu rumpung kabeh. Menika perjinman ngalengkong, jadi ini gendoro gunaan busono jenenge yuyu rumpung. Seblak barat wae man, parekipun ben tiba ning negara ngalengkong. Iso dinggo tondo penantang saka Sinuhun Prabu Rama Wijaya. Oh iki, ngestaken dawuh. Jadi neng pemarem karo aku, aduh bay. Kowe mati dijara rakyat deneng munyo, ayo sarpo kena kebilan no lega neng hatiku. Munyok cilik Joyo Anilo kowe sapa? Kadang noto ngalengka Dewi Sarpa kenangka manteni perjineman ngalengka loro padha karo wani karo Sinuhun Prabu Bu dosamu kaya mati dening aku kowe sing mati. Aduh. Sigro matek aji sang Sarpa Kenaka hambuka ponang kemben ing ngaran Kiai Gedhong Sanga nalika semanten nadyan wujud kemben parandene mujudaken kekuataning sang Sarpa Kenaka kaya sinerot sang Jaya Anila manjing telenging kemben. Wedok rayu lo ketoke nek sumbare Sarpa Kenaka munyuke kok dontek ta to ah kowe tak kandhani kae lho pusakane ning nggon kemben masa anggere munyuk leboke kemben munyuk leboke kemben wah kemben kok amot to kae yo ayo arep di ayo arep mbelani para munyuk ayo. Wis to ora sampe lumayu, ngono ora metu piye? Ora masalah. Kan aku enggak akan kehausan. Ora akan kehausan ora. Nang jero kemben e, Truk. Ora sampe lumayu srengane ku. Eh, ya sapa ngerti karang yo nang segara iki panase ora damai. Ah, kae garang gleler kae. Kedisian garang ora. Sakarep mule, wis kudu tak belani pokoke legane ati. Tobat, iki nekat mlebu
mlebu dhewe. Ayo. Kowe mateni akeh para wadya bala wanara. Bagong ora nrimake. Arep ngopo wae somplon dening aku. Ora dibuka. Arep ndi? Arep nyemplung kembene. Ayo tak dibuka. Kowe butuh nyemplung kembenku. Kowe mati ning jero ora entuk. Ora iso mbegan kowe tekane. Ora iso mbegan ora masalah wis yakin tak niati wis. Tak dibuka. Aku banget wat bocah iki nekat banget ge wis. Ora bener ya. Mripatku wis nyayak. Kemben dudu isine. Reng. Kowe iki ngopo kowe iki ora. Lagu teko kok ngesuk-suk ora. Wah kok kemana ya? Ora nyakom cangkemku iki. Sampai naik dhewe ra. Gunawan eneng apa mlayu-mlayu Raden sasampunipun para wadya bala wanara saged dumugi wonten tepi swining negari Ngalengka. Iya. Lah kok jebul kadang kula sepuh ing Ngalengka sampun ngedali senopati. Sapa ingkang dadi senopati? Inggih menika Mbak Yu kula. Pun Mbak Yu Sarpa Kenaka. Wujude wanita. Kathah para wadya bala wanara ingkang sampun sami kantri wandan. Kadang kula sepuh menika nggadahi pusaka mapan wonten ing Kemben nami Kemben Gedhong Sanga. Menika sampun malih kok dipun lebet wadya bala wanara ingkang cacahipun 20,000. Nadyan sepali ing jagat menika menawi dipun watek saged mlebet wonten Kembenipun Mbak Yu kula. Banjur piye? Namung Mbak Yu kula menika pengapesanipun menawi nyumurupi dhateng setunggiling satriya ingkang bagus. Mangke menawi panjenengan pinanggalan Mbak Yu kula Raden kula aturi mas paosaken. Pusakanipun pengapesan menika Mbak Yu kula menika mapan wonten ing inggih menika kuku wonten ing asta. Menika kula aturi anjabut. Kenaka menika kula aturi anjabut. Sasampunipun dipun jabut, menika mangke mboten badhe gadah daya menapa-menapa Raden. Sopo iki ana satra kok mencorong kaya ngono? Yen kowe takut karo aku kadanging Taruna Prabu Rama Wijaya Raden Lesmana. Betobat, Raden Lesmana. Iya, kowe sapa? Aku Dewi Sarpa Kenaka. Aku kadange Taruna Prabu Dasamuka. Ngamuk punggung ayo Lesmana tandangono. Betobat, eman. Yen nganti kowe perang karo aku, yen nganti babak kulitmu, yen nganti putung balumu ilang bagusmu. Mula tinimbane kowe ilang bagusmu, yen nganti babak kulitmu nganti muncrat getihmu ra ya aku sing ora mentolo. Mula tinimbang kowe perang karo aku manuta Raden. Kowe nyuwun apa tak turuti, kowe njaluk apa aku bakal minangkani waton Raden Lesmana gelema dadi pertimbang aku. Tegese piye? Aku munggah-munggahi Raden Lesmana gelem mengku garwa karo aku. Aduh, diajeng. Memani ing Lesmana jejimating tilamsari. Teko
Dewi Sarpo kenoko nibake tresno karo Raden Lesmana Bejo kemayangan. Dini aku tinresnanan dining kadang noto. Betul, sedang nika ndados akan gogrok manak kula lho Raden. Kula menika kedah kados pundi menawi ngaten menika. Mbok panjenengan sampun ngumuram dhateng kula, betul. Kula menika kedah kados pundi menawi ngaten menika risak manak kula, risak ati kula Raden. Mati aku. Raden Anoman wonten dawuh. Kemben menika kula aturi bedah mawi kukunipun Raden Anoman. Istaken dawuh. Ora nyenggol. Dosa wae maneh nganti nyenggol mboten nggih ora mboten. Ayo tak tutke. Nek ora tak teliti priksa kowe iki terus nggole nguwek-uwek suwe ayo wis. Ayo tak tak. Delokke arep macam-macam kowe iki munyuk ya kurang ajar ya suwe-suwe. Kurang ajar nopo mboten nopo-nopo kurang ajar. Guys. Lah ayo. Nggon tengah kuwi lho. Ngono galengane kuwi. Red ngono dadak tekan dindi lho. Lah nggih mriki ni. Ngawur kok mriki niki. Rada tengah sithik. Nah, pas nggon bros. Lah iya. Man, trijine, man, trijine. Kukune tok wae kukune. Nah. Wis. Kok dibiak lho. Waduhan. Wah. Elok tenan. Barang disuwek kemene kok mlumpuk ya man. Mlumpuk dos pundi jenengane. Munyuke do metu kok. Gareng lu Bagong kok ora metu ya. Tekone lho. Aku kok genten. Tah jan. Wonten menapa iki ora Petruk, mboten napa-napa mungkin dak menan niku. Pro gedhoane ponokawan-ponokawan. Kuandane sarpa kena kuwi uncalno segara kena men dok lelep. Padha ora metu sak penake dhewe. Iye wis tak kendhawu iki lho. Udan apa ya, Gong? Saja. Kok saya kelebus ki? Udune kayupan lho. Ayo semene kok ora kayupan. Kaya teras kaya ngene deh. Dan wujan wedhus kok Petruk ya ora. Oh, senengane ngilangke senengane wong tuwa. Cemburu ya. Ora komanan mangsane. Kedah camapta ing gati samiga ing diri sak guguripun Dewi Sarpa kenapa Raden Anoman inggih Raden kula kantun nderek kemawon. Iye kok. Kula ajeng matur ning ajri. Wedi ngopo? Ingkang rayi Dewi Sarpa kenoko. Adiku piye? Adiku piye? Ingkang rayi kasambuting rono Madyalaga seda dening para wadya bala wanara. Wah!
abang sadelek. Iblis anak Bathara Naraga. Samuka ora kena ngere. Wah. Kunjang Kanjeng Langit kelapa-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Kentong waru doyong mak pong buk bolong kali cuti sopo sikawi wah santata buk bolong dewa mudun kenai ngopo dewane mudun kenai ngopo menglekake marang jeneng kita kulub Rahwana ya iki durung titi mongso durung titi wanci ya bener sari kudup alwa gawis kawiwitan Srana patine adhimu si Sarpa Kenaka nanging durung titi wanci tumapak ing gawe Rahwana adu arep karo Rama Wijaya. Mula kudu entek dhisik Senopati Ngalengka sarta apa dene Senopati saka ing Prabu Rama ya kudu entek dhisik. Yen to salah-salah siji wis padha entek Senopatine lagi tumapak mangsa kala adu arep Nata Ngalengka lan Nata Pancawati ya tanteni mangsaning kala. Narpati Sugriwa wonten dawuh sinten? Yayi Gunawan, iya wonten timbalan. Sinuwun Prabu Rama. Yayi Lesmana wonten dawuh Koko Rabu. Wis bisa prating gisi ing segara ana ing wengkon negara Ngalengka. Yayi Narpati, yasa pakuwon ingkang kukuh lan bakuh. Sarta nyametake para wadya bala wanara ingkang wis padha setya bakal mbela marang Prabu Rama Wijaya. Ingsun ingkang bakal ningkes angkara murka ingkang lumadya ning jagat Ngalengka. Inggih, sinuwun.